Kon, wong iki manuk. Bae. Aku belanja. Belanja apa? Aku gak kenyang kok. Aku nggo duit. Iki duwike. Sing ngoten nggih. Kon lali nek beto duit. Aku golek tahu lontong ana gak? Ono ta lambang. Oh alah, apa ya? Tahu campur. Ana ora? Juga ono. Bakso. Malah mbak dodolan ngene kok golek bakso ya gak ono. Terus anake apa? Dodolan ngene iki kok goleki tahu campur, goleki lontong, goleki bakso. Wis, tak sida nek ngono, Mbak. Kalau bonone duitku, ana apa-apa. Bakso gak ono, tahu lontong gak ono, tahu campur gak ono. Alah pancet, anjane gak pengen tuku.